Yo Mulyo lulus lumampah Kadirharjo pambukaning pagelaran tari Gambyong Srimpi sinareng pun kirakit trimanunggaling Swarawati kairing kalih pun paguyuban Budi Laras keparenga pawiwahan ingkang angka kalih noninjih sampur pakurmatan ingkang katur panjenenganipun Bapak ingkang Hambuga Gati noninjih panjenenganipun Bapak Sutresno samektaning diri saya ing Gati minggahing sasana agung pagelaran saperlu kinapit Ibu Swarawati nampi bawa gending senarang pun keluarga Budi Laras semoga sang silo kanggo tata krama.
wong tua yen wis dadi pangarep kudu dadi tuladha. Aja dong Rasulullah tanam pi siang ratri utamare wedan kadiri yang nyambut gawe apa pilih tampe pada enak sokot telane raya natias engso on so monggo Pak Sutresno sampure katampi sesampunipun.